Halo? Iya, Mas. Halo, Dek. Saman sesuk nang ndi? Nang omahku. Apa Rene? Yo, Rene gak apa-apa tak andani. Yo. Tak andani. Hati-hati. Oh, yo. Bulan tak lereni, nakal tak preni, duit tak celengi. Insya Allah tahun ngarep aku munggah kaji. Gimana Om yo? Ngene iki lho. Nungso. Wong sing ora oleh sambat, pegawe yo sak oleh-olehne. Wong Klaten iki bakal panen oe. Oh, ora oleh sambat, mergo wong sing sambat kuwi sejatine wong sing ora mensyukuri nikmat. Gak ngono to. Sing penting ki nyambut gawe wis manunggaling kawula Gusti sabar trimo ing pandung. Jancuk, kok karek siji. Duwe pesan. Masak opo? Sopo sing masak? Lumba-lumba. Iya. Lah mbak-mbak kok ning dhuwur kompor. Sak sirku to. Mas, arep nang ndi? Aku milu. Ade apa jalan-jalan ndi? Sopo mau ngarep jalan-jalan wong aku pengen lebone beda. Terus ku gelem. Yo sak serku to. Wah. Nuwun. Jancuk tibae udung-udung sawah to. Iya, rene opo gua. Alah, kucur to. Jalan mobil kucur tak kene. Wis, kasar repot-repotan. Enek jus, enek kopi, enek susu, enek teh. Ayo apa? Anu wis, kayak teh, susu, kopi no. Teh kopi susu nang kurang tuh kucur. Enek banyu putih. Piye? Tekan. Ngono nawari reno-reno jebule sing tokne mek banyu putih. Lah piye cur enek gur banyu putih kok Masa ya? Itu bener. Aku lajak metu ya. Neng di rasanya aneh. Ora iki lho ning konco kidul ini. Wes tenan ojo aneh lho ya. Oke. Loh, banyu nih. Oh iya.
sampean to, Dik? Awakmu wingi mari kondi. Yo dijak kucur karekan ndek ingit kae to. Nek wedoke ora? Ora. Tenan. Tenan ora. Ora enek elsine. Ya ora wong ora duwe duit tok. Ya Allah, Mas. Kok nolong somen. Nyah, Tuh. Ki duit apa to iki? gawe nyewel sing kok bengi. Mau wis yo. Gak Kok apa-apa. sampean nesu. Ora, aku gak apa-apa. Tenan, Dik. Tenan. Wah, aku ditinggal. Ya Allah. Terus wong lanang saiki bejat kabeh. Ra cukup karo wedokan siji.